Nah, iki mu aku bar nyoblos iki mu guys. Iki bar nyoblos pilkada. Pilkada tahun 2024, pilkada Jawa Tengah. Kimu aku bar nyoblos saiki neng Tegal. Sobo neng Tegal. Walaupun kamu terlalu sibuk ketika wayah nyoblos, yo nyoblos guys. Tapi yo kuwi bar coblosan pahne beda pilihan, yo ojo sikut-sikutan karo tanggane. Nek wis yo wis, sing kalah yo nrimo, sing menang yo aja kemaki. Sing wis yo wis. Sing apik karo tanggane, sing akur karo tanggane. Aja udur-uduran. Bersatu lagi. Rukun kaya biasane. Aja udur-uduran ya guys. Nah udur-uduran terus engko ya awakmu rugi dhewe guys, uripe ora tentrem. Mlaku-mlaku ketemu tanggane jatahe apik mergo udur-uduran ya mlakune menggo gen ra ketemu tanggane, ini kan ora apik ini guys. Oke guys, bar coblosan sing wis ya wis. Akur meneh karo tanggane, oke.